langsung lola bagus kaki bungo. Timbalan ing tengah kau kanjeng Romo diwajib kau non. Bunga terasa nengatiku dening wektu dina iki. Aku nampani swaning atmajaku. Ana ing praja dwara ati. Boyo winangku ing karaharjanku. Diwaji awit berkah pangestu paduka kali sing rumito. Boten lain kong kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sakandhap padha kalungguh. Wes tak ompo sembah ira amung pangestuning pun Rama banyu milik tumrap jeneng sira kang. Waduh, kula petek wonten mustaka mugi antadosaken jejimat paripi. Wasatara ku jeneng sira. Ora suwan ana ing ngruwati dina samengku. Mara gage pun Rama mitelang mungguh pratamu iki. Mung karana kepengin mertinjo marang pun Rama apa pancen ana kawigaten kang maligi tumraping pun Rama ngger. Dewaji keparing matur lepat nyuwun nggih pangaksami. Yo. Suwan kula wonten ngarsa paduka menika waleh-waleh menapa ing wekdal sakangke kula ngraosaken prihatin Dewaji. Mrihatinake bab perkara apa nggih? Dhewe mrihatosaken perkawis bilih negari kula ing wekdal sakangke nembe ketaman pageblug liripun kathah sesakit. Wakah loro ana iki. Enjang sakit dalu pejah. Dalu sakit enjang ngemasi. Wong sawangsa kahanan menika kados mekaten diwaji. Sakit waluya temah jati, jati temah mulya miturut pangsiting Jawata. Menika kedah pinengganan pusaka. Pusaka kadewatan kang aran apa? Kang aran Cakra Baskara. Montoseno. Ki opo, Boyan? Pinantu Basuki kula. Antu tumo pangestu saking Wayeng. Pan kula teneng Ndara Ati kali sing kepawa. Yo. Lah kok iki kadinyaren. Ora kaya adate sira sowan ana ngarsaning pun wa iki. Mengku wigati opo, Mbak? Yo. Sadurunge sing dipangapuramu. Ento soanku iki tanpa cecolo ya, Bu. Iya ora dadi boyo panopo. Arep ngene lho, Bu. Jan-jan iki wong e bingung. Ora usah nganggo bingung. Waloko wae apa pancen duwe perkara tumrap Antasena pribadi apa piye? Dudu. Oh, lha apa dudu perkarane Antasena nanging perkarane Aji kula nang sandiwo. Lho.
Wis sanggene kenapa? Wis sanggene lagi kaya wong gemblong. Lho. Ana tase wis sanggene iki gemblong linglung bingung. Usabape apa ya? Pengen rabi. Walah. Aku ngomong perkara kepengin rabi anggere wis enek sing dituju nang ditembung rak wis dadi. Kok dadak nganggo bingung ki? Sing marai bingung ki apane? Lah sing marai bingung arep rabi kok mangkonan aku kon suan nang Goro Ati. Oh, perkarane aku supaya ngestreni paring pengestu lah kuwi ora perkara gampang. Ayo. Ayo. Kanane gampang. Kok datang nganggo mawolo lho kok. Nganggo layak. Heeh. Oh. Aku kon mara nang Goro Ati kon ngekne mawolo. Kok koyo wong kesno. Kaya karo sapa wae karo wakne kok nganggo layang bareng yen pancen wigatine apa kowe ngerti wis ndang kondowo. Mbok menawa sokon dadi pangguwara. Oh lha ra opo. Iki ora ngajar ya marang. Kok nganggo layang bareng? Heeh. Kowe ora ngerti surasane opo. Wah, tak ora bisa ngerti. Dulurmu iki kok malah mungklung gangklung-gong to entosi. Ayo. Kan bomo iki ajine teko meneng wae apa watomu. Ya dimu lho, Kang. Aneh-aneh. Enak opo ki mau? Lah aku yo ora ngerti wong mau ki yo. Matur akeh-akeh bareng kowe teko kok terus meneng wae. Wong sentimen. Gue mau iki lho ditekani kadamu ora mbok bagekne kok malah mbok nengke iki kepiye. Sehat to kan. Ayo wis nek ngono layange ku tak pacane. Nggih, iki layange. Menika layange kono. Layang ini rakyat mestinya menembahai suasana apa cukup rakyat gue ngomong ngandarki apa paling ini sama ini kudu banter supaya ini kabeh kudu kumu kok kudu nganggung lu barang yowis yowis rumah no kabar pesan rumah ya sekarang gue rumah no jok baik jok. Aku Nalendra Dwarawati Prabu Kresna. Dina iki bakal maringake ngampil Cakra Baskara marang Antasena kanggo srana dawuhe Wisanggeni TTD Kresna. Cakra Baskara sing arep ngetekne iki sapa? Lho. Paduka iki Nalendra lho, aja mencamince. Oh ngono. Mul bakal ngulungake Cakra Baskara. Yo, kan yo. Ha, ana bohong kuwi to. Oh, sing sing nang bohong lho kok. Iki dadi saksi. Ayo saksi. Nek nganti aku blenjani sing wah yo. Tapi Nalendra ora kalah pejani janji. Ana wong tuwa kebodhok karo bocah cilik ya aku iki dina iki lah kok
Iya. Wis pancen wis kaweca nandhang iki mau mbok sing gawe sapa? Ya ora dadi boyo panapa kabeh mau kanggo kamulyaning anak-anak. Enten ana sawetara cakra Baskara bakal ndak paringi nyambut. Yo mung kanggo anake ora tadi. Monggo ning sing ati-ati. Iya. Tak monggo ya. Yo. Macam ya. Ora kepo dienggo dolanan saka kadewatan. Ayo wong. Iki sampeyan wis sambatan. Amlo, aku jalur pamit yo, Wak. Rayet no kang ati-ati yo, Ken. Yo. Sira ora ngandharake mau-mau. Mongko Cakra Baskara tu dina samangka wis kuwal saka Praja Dwarawati. Loh, asuwun ngampil kadang Musi Antaséna. Lah kowe mau ora yo ngerti to. Antaséna tekan kene. Kowe dijak jagongan. Kok malah kenggak-kenggok. Kiwaji. Paduka ingkang kagungan pusaka Cakra Baskara. Paduka menika Sudarma kula, tiyang sepuh kula. Iya, jagat ngerti. Kawula kula menika sami kenging pageblo. Pramila kula nyuwun ngampil dewaji Cakra Baskara. Lah iya ning mau iki kowe ora matur yen bakal nyuwun ngampil. Lho. Lah menika kula matur. Kulo matur ngampil. Lah wis to, an. Kulo matur saiki wong Cakra Baskara kuwi wis ora ana astane pun Rama. Oh. Iki kaget yo kaget yo ora terus yo. Dewaji, apa? Kulo menika nembe matur sak mangke. Pramila kulo matur ngampil Cakra Baskara wonten pundi to Dewaji? Ajaran ini tu yang gede pangapuramu jomger. Awet aku abis so ngampil lagi. Cakra Baskara kuwi wes diampil kadangmu si Antaséna. Loh ni kalau menopo Antaséna suan paduka. Lah yo iki mau. Loh iki mau. Pergi lah. Iki pancen ora ngerti apa etok-etok ora ngerti to jebeke. Nger. Napa ngene? Kok yo ora ana saksiane to, Dik. Loh, sing ana ki mung aku Antaséna kowe. Loh, lha apa yo Purnama ki ngapusi ora? Dados Antaséna mriki. Mau rene ora ngerti to kowe. Kulo cepet-cepet ngertos. Oh. Nah, kene ngerti. Loh, tapi mau lagi? Loh, tapi lah aku Cakra Baskara wis ora ana astane. Wah, ora ana astane.